Halo assalamualaikum teman-teman. Loh ngene iki Sehari-hariku Ibu. Yong niki lek pas arek-arek gak enyang ngono ku Timbangan e aku gak leplapo. Timbangan e dibebet mene, dibebet mbende wis tak candak dhewe niki. Tak bibiti dhewe kuabeh sampek mari, ambek momong. lo ngono ku lak sawang sinawang ayo jarene pengusaha ibu penak karek cangkruk tok karek ngitung dhuwit tok jare sapa ngene iki ya tak candhak dhewe kadung anu aku ya ngudhek-ngudhek dhewe ya ngewangi arek-arek barang ngunuk lek pas arek-arek gak enyang isik muasa isuk isik ngopeni ndek omah ngopeni sembuh dijaman ya opo Iyo kadang ngono ku sing nyawang ku jarine puenak. Jarine gak lapo-lapo. Padahal aduh nyoba otah dadi aku. Ya suwara dah ngidzamen. Ya wis ngene iki lho. Loh, ngene iki bebek jamur guyong niki. Gawe jamur jek apik jek. cek subur kaya di yang wis tak candak dewe maneh ini tapi ya mek sedino kita meneh wis dicandak rewang-rewang maneh dicandak arek-arek maneh ya wis mas yo ngewangi bebet sak-sak minggu pisan tapi lah e, rewangku seminggu kanyang pindu yo yo tak bebet dewe ping pindu deh La timbangane kandang di PP yo ya rusak tambahan. Loh. Aku wis sembarange tak lakoni. Kepengin duwe-duwe. kepingin sukses di masa muda, yo yo apa carane? Ambek momong, ambek sembarang wis di luar koni ngono lho. Uyo bagi saman-samane sing pengusaha muda oh sing mau merintis usaha yo iki saran teko aku lagi saman kepingin sukses yo kole ilmu dice yo ojok moro moro ojok moro moro terjun usaha iki jelek iki bondo uake modal uake aduh saman lek karu cara carane usaha wis terus buat biaya gua akhir aherku gak terus ngono lho. Ning iki aku lho sing wis petang taun wininane kena jamur rusak semua kabeh ngono kuwi wis. Aduh jan nguwelu aku. Wis apa-apa tak dawali, tak gin nambeli nang zaman. Lho apa sih? Lah, dadi saran yo teko aku bagi saman-samayan sing ingin usaha. Ya ora usaha jamur tok. Usaha sewem iku yuk. Saman iku kudu belajar dhisik kudu iso nemokno, nemokno apa yuk, nemokno elmune lah. Terus, iku saman trapno, lah, ojok moro-moro denganu yuk. Ojok moro-moro terjun usaha iki, langsung kuwedengu yuk. Aduh, saman lah iku eruh ilmuni. aduh bisa akan bisa joyo mbua biaya tuasan kayak aku sing disiku mbakku ku tahu tau kebingin nu kepingin nyoba cari usaha jamur tak kandani manut yus alhamdulillah terus adikku lah kok kepingin usaha jamur sih aku yo jenenge opo yo serba salah aku iki nguk tak penging ojawa sama leh iso temenan ngunuyo pari basa ni lho aku ki disalah no nguk terima ni. aduh wis aku ya pengen usaha jamur cek koyo awakmu kok ora oleh sih lho repot yo dati dolur iki dati yes, masya kutuat dolur yo lah nguk terima ni. aku iki gak oleh usaha jamur pisan sajane oleh oleh hai tapi yo belajar odisi yo yo apa yo aduh uangnya lanjini uang usaha jamur yo tingkat kegagalan nih gue orang mei mei situ luru nu no ora aduh oh iya aku ngomong no iku mangko yo si urung cutul kan aku iki gue kata mengi dolur Ojo oh, usah haiki, ojo oh, usah jamur. Loh, trimakne aku wedidik saingi. Ora asline aku iku kepengin ya kepingin ae sama usaha opai sing penting sama wis iso ngono lho. adikku gagal lek gak panen. Padahal dhek iku ngerumati to ngerumati wis wis dadi ngene iki, wis ngerumati kare uwoe lho. Lah ngono ku iso dipangan meruwut, gak panen arekne. ya opo ngaowu padahal modal linginaane kuya tuku beklokan regoni rong ewu setengah iku sewu lah sing se, sewu kuwi e rong setengah lo maring ngono sedina iku oleh telung kilo telung kilo petang lho maring unoo wis gak woh maneh poai diserang mrutu jamur iku buwa so basa unungi jaman ado aku yangesakna ini ki aku menging iki terima nih aku iki disaingi terima nih gak oleh usaha koyo aku lu aku kan yo repot ngono lu Nggak, tak penging aduh yuk pak aku ya serba salah ngono lu ya wis intinya gue like, lek saman kepingin usaha jamur yo ya, nyoba is ora usaha kakek lima ratus ngono utawa ojo saya lah wis kuaken gue lek saya buiku eman eman gue pas Ya po yo pas kandangeku gak tersian, waya ngobat gak diobat ngono ku wis adoh kenek gurem ngono alamat alamat gak panen alamat gua gal wis lah terus kegagalane usaha jamur ka meki lo ngene iki yo umpama produksi dhewe sing tak duduhno sampean-sampeanane ning videoku nane ngono yo backlog ku ku ijo ireng gak uwo Rusak, wis aku sego akal ngono wis nguwelu. Kadang ngono ku yo ana kandang. Wis ngene iki wis dadi wis putih karek woi, karek kare, panene lho iso dipangan tikus wis krewok kabeh. Aduh usaha jamur iku temenan. Nguwangil temenan ora ora gampang kaya sing dipikir, no. Aku lho lek wis kadhung kena ijo ngono wis nguwelu. wis sembarang tak doli tak gawe kaya... nguwai backlog maneh. Lah ta pa ayo wis buru yare arek Gasen mendinon tek papat-papat ayo papat, papat, papat wis ketok piro lur. Aduh ketok piro wong. Gas papat wis untunge nek nggon kuwi murah. Papate wis puluh 70.000. Terus arek-arek ku buruhane sing bibit ambil satu sewu dewi satu sepunju lu kurung mangan nih kurung opo lu iku lu. ya allah ngono wis tapi wis wis gak tak gak tak pikir nemen-nemen lah wis us, ini usaha yo kadang yo badi yo rugi ngono wis tak is gak nyerah aku wis ku tunggu ayai ay. langgul lek like, gak ngayai aku yo gak panen jamur tak opo sih nggak tak kembali bang gila sampai gak